pesantren Tebu Irang mencetak santri sejati, berilmu berbudi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihatu ila hadratin Nabil Mustafa Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ila hadrati jami' al-khulafa ar-rasyidin wal awliya wal ulama wa syuhada wa salihin wa ila hadratil malaikatil muqarrabin wa ila hadrati abaina wa ummahatina wa ajdadina wa jududina wa khanina wa qaribaina dan khususan ila hadrati Syekh Sumi Asy'ari mu'allifi hadzal kitab wa usulihi wa furu'ihi. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi firli wa liwalidayya wa li jami'il mu'minina amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa amatana bi asrarihi wa a'ta alaina barakatihi bidaraini amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min halan iku setengah saking tanda cinta Nabi, wa min halan iku setengah saking alamatul hubbi ala nabi iku an yuhibba utawi yen to seneng sapa wong seneng Al-Qur'ana ing Al-Qur'an alladzi atakan teko sapa nabi bihi kelawan go Al-Qur'an wa hadalan menunjukkan memberi hidayah sapa nabi bihi kelawan Al-Qur'an wa tadalan mendapat petunjuk sapa nabi wa takhallaqalan perangai lan berbudi pekerti sapa nabi bi kelawan Al-Qur'an. Adalah tidak mungkin mengaku cinta Nabi sementara tidak mau memahami isi kandungan Al-Qur'an. Karena misi Nabi ke dunia ini yang adalah liutammima makarimal akhlak, untuk menyempurnakan akhlak manusia yang beliau bawa dari Allah adalah Al-Qur'an, dalam rangka menyempurnakan akhlak manusia. Hatta qalat sehingga ngucap sapa Aisyah radhiyallahu anha, radhiya muga-muga ngridani sapa Allahu anha saking Aisyah, kana ono apa khuluquhu akhlake nabi iku Al-Qur'an, iku Al-Qur'ana Al-Qur'an. Wa hubbuhu utawi senenge wong lil Qur'ani maring Al-Qur'an iku tilawatuhu maca Al-Qur'an. Wal amalulan ngamalaken bihi kelawan Al-Qur'an, artinya mengamalkan apa yang menjadi ketentuan Al-Qur'an. Wa tafahumuhu lan berusaha memahami Al-Qur'an. Wa an yuhibbalan yanto seneng sapa wong sunnatahu ing tuntunane Nabi. Wa yakifalan manggon sapa wong, wa yakifalan menempatkan diri sapa wong indah hududiha ana ing batas-batasi sunnah. Qala ngucap sapa Sahlu bin Abdillah At-Tasatturi, Sahal bin Abdillah At-Tasatturi rahimahullahu ta'ala, alamatu hubbillahi utawi tandane cinta Allah iku hubbul Qur'ani, cinta Al-Qur'an. Wa alamatu hubbil Qur'ani lan utawi tanda cinta Al-Qur'an iku hubbun Nabi, cinta Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa alamatu hubbin Nabi lan utawi tandane cinta Nabi sallallahu alaihi wasallam iku hubbus sunnati, demen tuntunane Nabi. Wa alamatu hubbis sunnati lan utawi tandane cinta tuntunane Nabi
iku hubbul akhirati, demen akhirat. Artinya segala pikirannya diprioritaskan untuk kepentingan akhirat. Itu baru tanda cinta Nabi, cinta sunnah. Kalau sudah cinta sunnah itu berarti cinta Nabi. Kalau cinta Nabi itu berarti cinta Al-Quran. Kalau cinta Al-Quran berarti cinta Allah. Semua ini Allah, Al-Quran, Nabi, Sunnah itu tidak bisa dipisahkan satu sama lain. Wa alamatu hubbil akhirati lan utawi tandane cinta akhirat iku bughdud dunya, benci dunya. Benci dunya di sini bukan berarti lalu semua orang dimusuhi, lalu tidak mau harta benda, bukan. Duniawi yang dibenci itu duniawi yang tidak punya hubungan sama sekali dengan akhirat. Adapun duniawi yang dijadikan media untuk menuju akhirat itu justru harus. Adalah tidak mungkin sholat tanpa baju, dan baju itu duniawi. Nah, baju yang seperti ini, duniawi yang seperti ini, yang justru harus diupayakan. Wa alamatu budid dunya lan utai tandane benci dunya iku alla yatakhira yen to ora nyimpen sapa wong minha saking dunya illa zatan, kecuali sangu. Nah, nyimpen sangu duniawi itu harus sangu untuk apa? Untuk menuju akhirat. Wa bulghatan lan kecukupan lan modal, wa bulghatan lan modal ila daril akhirati, maring akhirat. Wa min alamati mahabbatihi lan iku setengah saking tanda cinta Nabi alaihi salatu wassalam iku syafaqatuhu welas asih wong. Iku syafaqatuhu welas asih wong ala ummatihi ing atase ummate Nabi. Ala ummatihi ing atase ummate Nabi. Ummate Nabi iku sapa ya? Wong Islam. Jadi harus punya sifat welas asih dengan sesama muslim. Wa nushulan oleh nasihati wong lahum maring umat. Wa sa'yuhulan berusahane wong fi masolihihim ing dalem pira-pira kepentingane umat. Wa raf'ul madhari lan ngilangi kemelaratan anhum saking umat. Kama kana kaya oleh ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ana sapa rasul iku raufan welas asih, rahiman ya welas asih. Jadi Nabi Muhammad itu sangat menyintai umatnya. Dan umat manusia akhir zaman itu semuanya adalah umat Muhammad. Bagi Nabi Muhammad, semua manusia yang pernah beliau ditemuinya oleh Nabi dengan cinta kasih, kecuali yang secara terang-terangan ingin melawan agama Islam. Suatu ketika diceritakan, Nabi Muhammad itu setiap pagi punya kebiasaan jalan-jalan. Di pinggir jalan menuju suatu pasar, itu ada orang tua renta Yahudi buta yang setiap hari kerjaannya mencaci maki Nabi Muhammad. Padahal dia miskin, tua renta, tidak bisa melihat. Akhirnya oleh Nabi setiap hari disuapi makanan. Sambil nyuapi makanan, Nabi juga dicaci maki sama orang Yahudi itu, karena memang dia buta, tidak tahu bahwa yang memberi sesuap nasi setiap pagi adalah Nabi Muhammad. Bahkan Nabi Muhammad tetap menyuapinya dengan kasih sayang, sehingga orang itu merasa nyaman dengan apa yang disuapkan oleh Nabi kepadanya. Akan tapi pada saat yang sama ia juga tetap mencaci maki yang menyuapinya, tanpa sadar bahwa yang dicaci maki itu sesungguhnya adalah Nabi Muhammad itu sendiri yang ada di depannya itu. Sampai satu ketika Rasulullah wafat, dan orang Yahudi itu tetap menengadah di pinggir jalan menuju pasar.
dan kemudian berharap masih ada yang ngasih sesuap makanan untuk sarapan pagi yang dia suapkan langsung kepada Yahudi. Tentu saja karena Nabi Muhammad sudah wafat, tidak ada lagi yang menyuapi. Sampai satu ketika Abu Bakar melihat orang ini kasihan sekali, mulai lemes tubuhnya, tapi Abu Bakar tidak tahu bagaimana caranya. Sampai kemudian diceritakan kepada Abu Bakar bahwa orang ini setiap hari diberi makanan oleh Nabi, disuapkannya sendiri oleh Nabi. Tapi sekarang Nabi Muhammad wafat, makanya dia tidak ada lagi yang nyuapi. Loh, padahal dia setiap hari mencaci maki Nabi. Ya, tapi itulah yang dilakukan Nabi. Maka Abu Bakar pun berniat untuk memberikan makanan dan melakukan hal yang sama seperti yang dilakukan Nabi. Karena memang para sahabat waktu itu, apapun yang dilakukan Nabi, mereka ingin meniru tanpa diperintah, tanpa dikomando. Demikian juga Abu Bakar. Akhirnya Abu Bakar minta disediakan makanan oleh Aisyah untuk diberikan kepada Yahudi itu. Dan sampailah Abu Bakar kemudian menemui orang Yahudi itu dan kemudian diberikan sesuap nasi. Langsung suapan makanan itu dibuangnya sama Yahudi itu. Masa ngasih makanan gak seperti yang kemarin-kemarin. Kemarin-kemarin yang menyuapi aku, menyuapi dengan lembut, tanpa kata-kata, tapi rasanya nyaman. Ini kok gak enak begini. Ini pasti orangnya berbeda. Oh iya, memang berbeda. Ini aku Abu Bakar, kata Abu Bakar. Ini aku Abu Bakar, yang kemarin itu Muhammad. Loh, itu Muhammad? Iya. Saya nggak tahu. Padahal setiap hari dia ngasih makan aku dan aku caci maki. Aku menyesal. Demikian kata Yahudi itu, sampai akhirnya kemudian orang Yahudi itu masuk Islam. Demikianlah bahwa wajah Islam di tangan Nabi itu sangat lembut terhadap orang kafir sekalipun. Bukan karena mentang-mentang kita Islam lalu orang lain itu tidak Islam lalu kita bilang kafir begitu sampai orang lain sakit hati. Bukan, itu bukan ajaran Nabi. Ajaran Nabi itu adalah berlemah lembut, raufun rahimun kepada siapapun. Famin alamati tamami mahabbatihi, lan iku setengah saking tanda sempurna cinta Nabi, zuhdu mudda'iha utawi zuhute wong kang ngaku mahabbah fit dunia ing dalem dunya. Zuhud itu artinya dengan duniawi itu tidak rakus. Dengan duniawi itu tidak berusaha mengumpulkan terus, tidak. Ya cari duniawi, waktunya menafkahkan ya dinafkahkan. Wa isaruhu lan oleh mentingno Nabi oleh milih wa isarulon oleh milih wong al-faqra ing sifat fakir, watisofuhu lan bersifate wong bihi kelawan fakir duniawi, kama qala kaya oleh dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li Abi Sa'idin Al-Khudri maring Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu, innal faqra sak temene fakir ilaman maring wong yuhibbukan demen sapa mani ing ingsun iku asraul luwih cepet minasaili ketimbang banjir min a'lal wadi saking dhuwure jurang, awil jabali utawa saking gunung ila asfalihi maring nisore jabal. Wabil jumlatilan secara umum, fa maknal mahabbati mongko utawi maknane cinta lin nabi maring Nabi sallallahu alaihi wasallam iku husnul mutabaati, bagusi manut mengikuti Nabi dengan sebaik-baiknya, wa mudawamatul muwafaqatilan
ngelanggengaken nyocoki lahu maring Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa'tiqadu wujubi nusrati dinihi, wa'tiqadu lan meyakini wujubi nusrati dinihi, wajib nulungi agamane Nabi. Al-qawimi kang jejeg kang lurus. Wadzubu lan memelihara an syariati saking syariati Nabi, al-mutahharati kang suci. Wal inqiyadatulan manut, wal inqiyadulan manut laha maring syariat, wasyauqulan demen gandrung ilaihi maring Nabi sallallahu alaihi wasallam. Faslun ay hadza faslun utawi iki ku fasal suwiji fi wujubi tauqirihi ing dalem kewajiban ngagungaken Nabi, wa ta'zimi amrihi lan ngagungaken perintahe Nabi, wa birrihi lan bagusi Nabi alaihi salatu wassalam. Yajibu wajib ala kulli mukallafin ing atase saben-saben wong mukallaf apa tauqiruhu ngagungaken Nabi sallallahu alaihi wasallam, wa ta'zimu amrihi lan ngagungaken perintahe Nabi, wa birruhu lan bagusi ing Nabi. Wala farqolan ora ana perbedaan iku maujud, wala farqolan ora ana perbedaan iku maujud fi dzalika ing dalem mengkono-mengkono tauqiruhu baina hayatihi ing dalem tingkah sugihe Nabi, baina hayati ing dalam tingkah sugenge Nabi, wa ba'da mamati lan sakwise wafate Nabi. Qala dawu sapa Allahu azza wa jalla, inna sak temene ingsun Allah iku arsalna ngutus ingsun ka ing sira Muhammad syahidan halidati saksi, dadi saksi ay ala ummatika tegese ing atase umat sira Muhammad fil kiamati ing dalam kiamat, wa mubasyiran lan memberi kabar gembira ailahum tegese maring umat di dunia ing dalam dunya, memberi kabar gembira bil jannati kelawan pahala surga, wa nadhiran lan ngancam, wa nadhiran meden-medeni ay mukhawifan tegese kang meden-medeni fiha ing dalam kiamat min amalin man amila su'an bin nari, man ing wong amila kang lakoni sapa man su'an ing keburukan, ngancam bin nari kelawan neraka. Nguniku mau lituk minu supaya iman sira kabeh billahi ing Allah, wa rasulihi lan utusane Allah, wa tu'azziru lan supaya nulungi sira kabeh hu ing rasul, watan aitan suru tegese nolong sira kabeh ing rasul, wa tuwaqiru lan ngagungno menghormati sira kabeh ing rasul, aitu azimu tegese menghormati sira kabeh ing rasul, wa dhamiruhuma utawi dhamire tuwaqiruhu tu'azziruhu iku lillahi maring Allah au li rasulihi utawa maring utusane Allah. Jadi rujuknya tu'azziruhu-nya tadi itu boleh ke Allahnya, boleh juga ke Rasulnya. Watu sabihu lan supaya nyucikaken sira kabeh ing Allah, ailah tegese ing Allah taala. Bukrotan ing dalem waktu esuk, wa asilan ing dalem waktu sore. Ai bil ghadati tegese ing dalem esuk, wal asyilan sore. Wa qala dawu sapa Allah taala dalam surah Al-Hujurat ayat 8, ya ayyuhalladzina amanu, ya ayyuhalladzina he wong-wong akeh amanu kang iman sapa alladzina, la tuqaddimu ojo ndhisikaken sira kabeh baina yadillahi ing ngarsane Allah wa rasuli lan utusane Allah, taqulan wedya sira kabeh Allah ing Gusti Allah, innallaha sa'atemene Gusti Allah iku samiun zat kang maha mendengar, alimun zat kang maha mengetahui.
Wa qalan dawuh sapa Allah taala ya ayyuhalladzina amanu. Ya ayyuhalladzina wong akeh amanu kang iman sapa alladzina la tarfa'u aja mbanteraken sira kabeh. Aswatakum ing swara sira kabeh. Fauqa sautin nabi melebihi suarane nabi. Fauqa sautin nabi melebihi suarane nabi. Aila tujawizu aja ngliwati sira kabeh. Bi aswatikum kelawan swara sira kabeh haddan ing batas ya blughu kang ngliwati apa had sautahu ing suarane nabi. Fadlan apalagi ya blughu kang tumeka apa had sautahu ing suarane nabi. Fadlan apa maneh an yaklu yen to ngungguli apa sautuhu ing nabi. Bal yalzamu balik wajib kum ing sira kabeh apa antahuddu yen to merendahkan sira kabeh. Apa antahuddu yen to merendahkan sira kabeh ha ing aswat hatta yakuna sehingga ana apa sautuhu suarane nabi. Hatta yakuna sehingga ana apa sautuhu suarane nabi ku fauqa aswatikum sak dhuwure swara sira kabeh. Litakuna supaya ana apa maziyatuhu kelebihane nabi. Apa maziyatuhu kelebihane nabi alaikum ing ngatasi sira kabeh iku laihatan ketok. Iku laihatan nampak. Wa manzilatuhu lan derajate nabi indakum ing dalam sira kabeh iku wadihatan jelas. Bi an yuh fidha kelawan yen to ngrendahaken asauta ing swara baina yadahi di hadapan nabi, baina yadahi ing ana ing ngersane nabi wa yukhafitalan ngalonaken sapa al mutakallimu wong kang ngucap ilahi maring nabi takziman krana ngagungaken wa takriman lan krana mulyakaken. Wala tajahru lan aja mbanteraken sira kabeh lahum maring nabi bil qauli kelawan ucapan. Ai idza kallamtumu nalikane matur sira kabeh hu ing nabi. Kajahri ba'dikum kaya oleh mbanteraken sira kabeh. Dibakdin maring sebagian yang lain. Antah bata krana yen to lebur apa amalukum amal sira kabeh. Ai makhafata hubutiha tegese krana kuatir lebure amal. Wa antum hale utawi sira kabeh iku latas uruna ora krasa sira kabeh. Bi hubutiha kelawan rusake kelawan lebure amal. Untuk sementara demikian yang dapat saya sampaikan. Mari kita berdoa demi kemanfaatan ngaji kita kali ini. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wa dinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatim minal fitani. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.